Kayaknya sih ganggu kayak tukang strum sing megel iki kamu. Dan tumeo emosi tenan iki. Masalahnya ya tau wong pak nggone. Wah, lho. Anune kok apik tiba Ayo, Mbak, tenggak, Mbak. Ayo, cetok-cetok ya ora apa-apa nek nggih mulih nggo gak sangu. Goreng. Meh, ayo tenggak. Tenggak ya tenggak. Ora iso. Ayo, nengah. Kenapa?